Ingkang mijil saking sasana Busna menika gambaraken Patih Pujangganom. Patih Pujangganom kang sinebut Bujangganom. Sumedya kayek nderekaken utusanipun Prabu Klana Sewandana. Raja saking kutha Bantarangin. Patih Pujangganom numuju wonten ing Praja Kediri saklebetting lamar Kusamaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Lampah nyoden bagus Patih Pujangganom. Opa, oh, iya, ya tolong. Gusti Patih, kula ingkang sowan Gusti Patih, kula semagaken sinuwun. Wonten kathah lumanten daerah Patih Pujangganom kang kadherek dening Tumenggung Anom Yuda. Ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati, nanti cacahe raja 1000 negara
Ingkang gandrung kayu lan kalian kusemaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Mila Dewi Sangga Langit kang gadhahi patemboyo. Sinten ta kemawon ingkang saged gadhahi tontonan kang dereng gumaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kalian kusemaning ayu Dewi Sangga Langit. Lampah nyopatih pujangga anom kang kaderek dening para sinopatih. Sinopatih saking kutha Bantarangin. Ndherekaken jagare gustinipun Prabu Raja Klana Sewandana. Ingkang rikala semanten nemontaraken arak-arak saking kutha Bantarangin kang jumudul. Wonten ing kutha Raja Kediri kang kaderek dening prajurit 144 cacahipun. Ingkang sami nitih Trangga. Gambaraken Prabu Raja Klana Sewandana. Raja kang sekti Mahbara Birabudi Bawalaksana Babasana tedas papan palning pandi sisaning Brinda. Dasar raja kang jayeng pawukon. Raja kang tasih budal semanipun kang dereng kagungan garwa. Ijal saking kutha Bantarangin. Tumuju wonten ing Praja Gedhe nglamar kusemaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit kang dipun dadosaken permaisuri Prabu Raja Klana Sewandana. Kang katingal mandheg payung lampayung sinambi gegojekan sarana tetembangan.
Sanya dening Prabu Raja Kelana Siwandana kang kaderek dening para senopati saking kutha Bantarangin. Oh, ayo Ger, kita jake alon-alon Ger bocah bagus. Ayo disampake Ger. Oh, datala. Oh, datala. Yo, awas. Keripik gedang, keripik telo saiki dang ning katoning padha rata Ger. Iya, persiapan. Sampake kalem-kalem Ger. On, ya. Hoa. Doh. Oh. Oh. Iya. Mayar men. Hui ba. Awas. Loh. Loh salah. Ayo ngono Ger. Ayo ngono, ayo ngono, ayo ngono. Oh. Iya. Iya, iya, iya. Wah, datang. Wow. Alon-alon pakai kelakon gremet-gremet wonten ing slamet Ger bocah bagus. Tajake kalem-kalem Ger. Yo. Iya. Ayo persiapan 100.000. Ayo tepuk tangannya mana? Latala yo ngono. Piye to Pak Rendi ya? Ora, maksudnya gak ngono.
Ini mikir sitok ini kono. Heeh, iki tekan piye kek njaluke. Iki gandongane di sisine kabele wis gak rawat kaya kisahmu ngono. Mosok kabel ruwet kaya atiku iki lho. Lha iya. Ora mau wedhit men to. Piye? Piye ta, Bang? Piye kenana sik paring kenana. Wes padha jompo. Sik maksudnya piye? Salto yang separo ora. Aku yo melok pupu to pupu kan kono mentol mak. Tak emper-emper kok kayak kakek mambengi. Ya, Pon. Loh, kakek mambengi yang ngono kuwi modele. Dase dilunyu. Asli lho. Asli. Mergo dhek iki kedaduk genjot-jot gak iso turu jare. Ya ora iso turune perkara ngelu kuwi. Libak. Ngene lho Mas Ibah. Piye? Jenenge mengatraksi ora arep renang. Masa renang sama piwik. Kayak pertama berarti awal. Heeh. Itu enggak Gilbi. Mapiek. Enggak. Gilbi gak mampu? Gilbi mampu gak? Enggak mampu. Oh iya. Ayo Wis gak Pak. apa-apa. Lihat ya. Ya. Lho golek aku sih gak enek. Ayo persiapan. Alon-alon pokoknya kelakon ya bergelemet wonten ing slamet. Loh, sik. Kok panggah Pak Rene? Piye? Si sawangan mbok aja dolanan sandal. Ngene lho Pak Bangga aku metung iki lho metung. Lah aku gak roh ta tadi Cacah. Roh. Tenan ya. Kurang sehati wis dadi. Aja dolan bali itu. Oh ya wis ngono gak apa-apa, awakmu sing atraksi Mas Bubuk ben kene. Tak metung. Iya. Karo Mbak Kang. Itu gitu. Iya. Oke. Nek oleh aku njaluk ya. Apa Ya. ini tak cepat nggo. Ki wong kawal lho, Bu. Ya. Hati-hati. Ora terima aku lulut ngono kok. Ayo, tak delok Pak ya. Wis. Ya wis siapa Neng? Dung tak. Tung tak tung tak tak tung tak tak tet. Ora iki ekstra. Asline kene. Yo. Ya Pak Teng. Ya, persiapan. Oke. Oh kono Pak. Oh, Epa. Awas. Oh ngene. Oke. Sing hati-hati biar bocah bagus. Wis alon-alon pokoknya kelakon gelemet wonten ing slamet. Lho. Kecil. Lah trimo ngono. Aku. Bolomu sapa? Ya aku yo. Lha nek trima loro ae lumrah sinden loro iki lho kok nang arep ning isor kupuk ning dhuwur iso. Mampu ya? Iso to? Bisa ya? Piye? Ya. Iya. Loh. Piye to? Piye Bu? Melayu ini apa to Mas? Loh, iki kronone krono apa? Melayu ki ana sebabe takono sik. Ngene lho Kak, nang apa kok melayu pas wayahe Bayu mu gak melayu, Ah. wayahe aku kok melayu. Logikane ngene lho. Piye? Wis tanganmu mbuke kelek ya to. Eh. Sandal iki sampean ora roh iki mong tekan WC. Oh, iki anu mripate Inul ki rada bawur Mas Heri. Piye? Masa tangan sone kelek iki lho. Iki nak tangan ya tangan, kelek ya kelek kek. Dewe-dewe nggone kek. Dewe-dewe nggone kok. Ini cangkem landenge silet temon, silet temon. Tanganmu mau kesasar. Kesasar apa to? Kesasar ning kelek ngono lho. Oh, ini kene to? Alah, ngeresan aku garing kok gak ngono gak garing berarti mambu. Ayo Pak. Ya, maksudnya ngono ki ben gak lunyu ngono lho kek. Piye ki ketoke kaya iso. Lah penonton dadi macan iki lho. Penontonnya dadi macan, Bu. Kuwi karepe Mas iki mong sing ngarep kon lungguh kan. Oh, lah tak kira macan-macanan lek. Iki ya salah penompomu lho, Bu.
Maksudnya Mas iki saya ngarep ben lungguh. Sing guri ben ketok. Lah kok malah macan-macanan iki piye maksudmu? Abang-abang bener ya kudune ngene iki kok. Wih, lah bingung. Tapi bingung. Iki yang duduk. Iki dodok kok dadi macan iki. Macan ini. Wah Piye? penonton. Sing arep mau minggu. Heeh, monggo Ibu. Oh, nggih. Bapak, iki bapak Oh iya, epuk ya bener-bener sing ngarep lungguh sing guri kondur. Sing ngarep lungguh sing mburi kondur. Mbah, aduh. Lah piye? Ben kon. Mbak, Bayar ya? nu. Sidon. Nu. Sidon. Nu. Nek gak iso nu gak tak lanjutne Sik to, cah-cah. Heeh. Dan terus nek ngarep kono mbok kon lungguh ya terus mbok kon delok apa? Ya delok silite wong-wong. Gak ketok lho dek dodok. Kok iso? Heeh, duduk Ya. Oke, siap. Iya. Dah. Iya sing hati-hati gir. Tajang bocah bagus. Datala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Kok nek wis ya mudhuk apa ora ngono caramu kok. Kok nek wis ki mudhuk kok kepenak ning dhuwur lha maksudmu piye kok? Kowe iki tuwek ra kene nggih patokan tak powatoki dhewe. Aja mempatoki. Niki wis mempatoki lho aku. Turu dipatoki ning mobil teng karo iki aku ngono. Katokmu gak salin to, Bu? 3 dino, Bos. Kayak nambune gak Nak ngono aku sudah gak ndredeg aku. Ayo langsung nih, heeh. 5 ya. Oke. Ya 4 sekawan ya Bu, 4 sekawan ya. Kancane ra enek. Ayo po putrane didampingi po, Ayo. Persiapan Roko Samboyo Putra. Wacakno donga sing angel-angel sih Bu. Sik to Bu. Lah nek mung ngeci kono terus kacane ya ora konsentrasi kok. Oh, gak tenanan, Bu. Tenanan. Tenanan apa? Awake tato terus tanci iso lembek. Mancing ya golek positifnya sing ndi kok. Opergon. Tato tapi lemes. Letol. Yo, sembarangnya nek lemane dhewe-dhewe, Bu. Ngomongi kok. Ya. Sik to, Bu. Kowe iki pangge gak nek bener to, dikek ngarep nyrutuk kayak mburi nylentak jane maksudmu piye? Piye kleru iki? Kleru. Kuwi benakno, nek mau mancing iki benakno ngono lho maksud iki nek mau mancing iki benakno nggon-gonane kuwi lho nggon-gonane. Layak sing ganong dontek lah cedera. Lah Pak Toha mon ciki. Mamulaku dudu ana. Cedera. Mbak, dudu ana. Ireng. Kamu ireng. Padha. Senang ireng. Padha. Padha aku ireng. Padha. Epa. Ya. Persiapan alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet wonten ing slamet engko ngliwet sego sing anget gir. Ayo ngono. Oh. Lho.